Pancen sampun dados kebiasaan tumrapipun Petro upaminipun enten kadang dalang utawi pepunden dalang menawi goro-goro menika jam 1.30, menawi kula lan kanca-kanca Madangkara lan ugi Kang Mas kula ingkang nate sowan mriki kalian Mbak Elisa 2 tahun yang lalu, mesti le goro-goro mriki rada mundur, limbukane ya diundur ngoten niku. Mbah Sukron niku malah sosok jam 12 nembe goro-goro. Abah Entus Suwargi jam 12 mbiyen. Ha iya. Heeh. Dadi duwe cara, duwe strategi dhewe-dhewe ya, Truk. Nggih. Nadyan to nuwun sewu, menawi dipun tingali niku ing laladan Kali Pancur mban-mban kerep mriki niki ngalian mriki janjane wis kaya piyayi kota. Blegere gebyare kaya piyayi kota, ning nyatane jiwane tetep jiwa jati diri budaya Jawa. Buktine? Lah, buktine isih kepareng urip-urip, mboten namung uri-uri. Ning urip-urip wontenipun seni tradisi kados wayang kulit dipun gelar setiap tahun. Tur nyatane